Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, dumateng Bapak lan Ibu Guru lan dumateng rencang sedaya ingkang kula tresnani. Hadirin ingkang kula tresnani, monggo kita sesarengan junjungake puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi sampun maringi berkah lan karunia. Saengga kita sedaya saged makempal sesarengan kanthi sehat walafiat. Hadirin ingkang kula tresnani, kaping pisan ingkang kita sedaya perlu sadari, lingkungan kuwi panggonan kangge kita sedaya nggantungaken urip umat manungsa. Amargi menika, kita sedaya kudu njaga lingkungan sae-sae supados bumi ngasilaken keuntungan kangge kita sanes kerugian utawi bencana kangge kita. Hadirin ingkang kula tresnani, salah sawijining cara lingkungan boten maringi bencana kangge kita yakuwi njaga karesikan lingkungan. Tegesipun karesikan lingkungan ingkang saleresih yakuwi lingkungan kang layak kangge dipanggoni manungsa lan kasehatan manungsa saged terjaga. Amarginipun menika kita sedaya kudu njaga karesikan lingkungan supados nyiptakaken urip ingkang layak lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, njaga karesikan lingkungan yakuwi cara kang becik kangge nyegah penyakit-penyakit ingkang ngintai ing musim udan kaya saniki. Njaga karesikan lingkungan saged diwiwiti saking ngresiki sekolah. Dampak positifé yakuwi kegiatan belajar mengajar dados nyaman amargi lingkungane resik. Cekap semanten ingkang kula aturaken, mbok bilih wonten klentha-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.